Cuman soft drinknya nang daerah Disneyland ini yo mahal. Biasanya ki bolong dolar, $35. Biasanya bolong dolar naik nang luar Disneyland. Cahaya kira dia dulu ini. Sebab saya botol $35 kabotan calo rugi. Babu Sultan Hongkong yang untuk regolong $35 ini tangkleh tangkleh. Lah aku mau beli saya tapi aku pegah. Pegah itu kurang sah mikir-mikir. Nang tak bayarin nang. Enggak tak bayar. Oh ya wes. Kan dia tunggu ya Allah. Ngono jenenge nakit gaya nih. Ya udahlah. Iki mek sak sloki guys, Jack Daniel iki regane. Regane 100 whisky iki. Iki sing sak sloki botol sak mene lho, botole cemilik menti. $129. Terus sing iki rum $80 iki sing botole segini. Emang ini daerah Disneyland ini harganya. Terus iki gin iki 128 vodka iki vodka Finland vodka iki regane 80. Nah iki pre yo mek rong glegekan. Yes, di sini mahal semua apa-apa mahal di Disneyland. Ya harganya segitu, kalau mau liburan ke sini harus uangnya double. Pengen turun nang hotel kene. Pengen nang hotel. Pengen nang hotel kene to. Yo kene lho. Turun nang hotel kene apa rasa balik kita? Wis saiki. Wush. Nek bocah rene mbiyen antrian delek kok. Duh. Pas nama. Iki kan sik nyari. Iki mburi. Mbak pasti kan dengan ini wong hitung banget lho. Are brewok-brewok. Eh aku mau mlebu-mlebu bareng lho. Sih kasih. Tak kira ki. Seumpama aku digoke wong kuwi, aku langsung gelem. Wong kuwi kaya ne hobe. Iya. Aku malah nek ngkorku. Ya sementing bayarane oke terus wong apik ngono. Rantok manja atau rantok ngombe, larpe ngombe banyu kucur, mbok yo ben mangap nang ngarepe ngono. Iki lo gapurone. Iki apa? Hong Kong, hotel Hong Kong, African style, rasa Bali. Mergo gapura niki gapura Bali gitu, guys. Ceritane iki iki lho enek sing unik iki gak resort resort Hong Kong ala Bali iki. Gelem mau. Glok ngenekne ono, srup ngono lho. Ini lo kucur nocok, lah mau ocok-ocok ngko lek mbel. Orang ngocok-ngocok iki mbledeg. Lah angel buka eh. Ngono mak untek ngene kok lek anu mak juwas ngono ben muncrati malah kucur. Ala-ala Bali kae. Kae wis madakne rupa karo karo patung lho wis madakne rupa kae kancaku sitoke wis ngarepe reca. Lah iya no. Ngombenan biasanya bolong dolar $35. Gila. Lho enak reca kok nyapa nang nang kene lho enak. Iki kok kene madhep rono lho. Kok kene ana kok. Iki mas rene reca. Lho recane iki. Iki resort Hong Kong, Disney resort Hong Kong rasa Bali. Tuh. Tak sepil nih belakang-belakangnya. Ini belakang hotelnya ya. Belakang hotel Disney Explore Lodge. Lodge tulisannya L-O-G-D-E. Lodge. Gitu guys. Itu penampakannya. Tuh seperti ini tampilannya. Oke, nuansa
nuansane patung, patungnya apa ya? Tapi ini patung apa mungkin lambangnya agama Hindu Buddha kuwi raro. Ya nek patunge iki sing gapura Bali ujung kono mau. Pokoke ras iki kebonan. Di nuansa belakang hotel ya, guys. Seperti ini. Mungkin lambang mereka, lambangnya ya begitulah nuansanya mereka. Ya asri begitulah nuansa batu-batu. Oke. Nuansa batu-batu guys. Di belakang hotel Disney Explore Lodge batu-batu. Timarnya juga unik. Timar setungkring. Timare balon. Lo tampilannya ya. Tak bikin slow motion. Nah, tampilannya seperti itu, guys. Ada air-air mancurnya. Tuh, bagusan. Ya, karena pelaku ya. Ya. Ya Allah, tak mau mesmen gitu. Nih. Lah aku mek ora omong mek telat-telo nyap kuwi lali lho. Alah mboi ngeplok model pieno ra cedo kok. Alah alah. Watu iso dadi nganu lho cah, watu iki lho. Iso dadi. Iki dhisik iki padhas tebing terus diukir dadi koyo ngene iki. Iki to. Seru liburannya tahun baru seru mengukir sejarah ya. Jebuk ya medun ini kok gak balik ya medun ini gak balik ya beginilah. Inilah ya dong. Ini tampilannya di bawah. Banyunya keratak-keratak. Banyunya keratak-keratak. Tamunnya hotel ini. Iki belakangnya nuansane bebatuan, nuansane nang resort. Ya jenenge resort iki sing ngomong kae. Ya to iki penampakane di belakang Disney Explore Lodge Hotel. Bagus untuk liburan tuh recommended banget. Yang bagi berduit karena per malamnya di sini ada 3.000 lebih. $3.000 Hong Kong
sekitaran kisaran 7 juta uang Indonesia itu per malam. Per malam 7 jutaan, 6 jutaan kayak gitu di sini. Nih tampak aneh hotelnya. Tak slow-mo ya. Gitu. Sekisaran per malamnya 6 jutaan ya sih yang gini. 6 jutaan 7 jutaan sekitaran segitulah. Pokoknya kalau di resort daerah Hong Kong sini ya harus ininya harus tebel. Harus paling enggak 100 juta. Kita ngumpulin berapa tahun sih? 50 juta. Yo kempis-kempis lah 50 juta sih. 50 juta lo arepe pirang dino nang kene. Tiket pesawatmu, manganmu, transportmu. Tiket pesawat nang 10 juta. Arek dinone opo ne rene? Begitulah. Ya, beginilah. Bagus juga. Beginilah. Aja lali disubreng ya teman-teman. Ikilah liburan kami ya. Dek tempat sini. Bagus. Dadah guys, see you. See you on my next video. Ya. Happy New Year. Tanggal 1 bulan 1 2024.